Seneng aku nyawang kowe. Kalih seneng kok ya kabeh wae. Oh, dereng ngaturke sembah le. Ya ora perlu. Ora aku wis mudeng karepmu. Iya. Ya. Pun buka. Pun buka. Ya mesti ya ora sah tak takon. Alhamdulillah. Wis penakno. Kuntina. Kanjeng Ratu Kunti. Kepareng ingkang bapa badhe matur wonten ngersa paduka Kanjeng Ratu Kunti. Nuwun inggih sang penemu. Nanging sadurunge Permadi Bratasena melu ngrungokke ora apa-apa ya. Nuwun inggih sembula tempat boten niki. Sampun pareng rikuli-kuli boten. Kowe ngrungokke wae. Kenapa-napa? Lah apa-apa ngrumokke? Tausiah. Eh? Tausiah. Iya apa?
Iki tau siang wis mau. Kang. Kowe ora macam-macam. Aja mbok panting. Kakung niki pinter beksa. Nggih. Apa? Pinter beksa. Oh iya. Klik. Kanjeng Ratu. Boten maiben. Menawi Kanjeng Ratu nandang sungkawa ingkang sangat-sangat dadosaken kaprihatosan. Namung Kanjeng Ratu, kula namung dapur pemut bilih panandang ingkang paduka raosaken dalah putra-putra paduka. Menika sumangga paduka Kanjeng Ratu ngraosaken kanthi peninging paningal dumugi tansing dados amargi menapa. Tiyang gesang menika tertantu badhe nglampahi ingkang naminipun pacobaning urip, pendadaraning urip, pamelaing urip menika tetep kedah dipun lampahi. Namung mekaten Kanjeng Ratu, perkawis ingkang paduka lampahi kaliyan putra-putra menika sumangga dipun dadosaken pancatan kangge tumuju wonten ing pagesanganing urip ingkang tumuju wonten ing kamulyan lan nemu kanugrahan liripun. Menawi paduka saged nampi pacobaning sang paduka ingkang paduka lampahi ing kalenggan punika, monggo dipun tampi kanthi lega lilaning manah, kanthi ngandhapaken asor, ngandhapaken manah, memubung wonten ngersanipun Gusti ingkang akarya jagat, kanthi panalongso ingkang gentul, panyuwunan ingkang gentul, ingkang kaping kalihipun Kanjeng Ratu, paduka tetep tansah kumandel, namung ngandelaken panguwasipun Gusti Pangeran boten sanesipun. Ingkang kaping tiga, senadyan to paduka sampun masrahaken pasrah sumendhi wonten ngersanipun Gusti ingkang akarya jagat, paduka tetep andhap asor wonten sok sing tenoke mawon tansah nengenaken ner tumindak kautaman. Pramila menika Gusti akarya jagat menika paring pacoban boten badhe ngungkuli kegiatanipun titah Kanjeng Ratu. Lah sesambungan kalian menika, gegandengan kalian menika, kula emut duk nalika rumuhun sinuwun pandu sawargi kalian sinuwun Drupada menika gadah prajanji menawi badhe tansah sabiyantu bot repotipun menapa kemawon ing antawisipun sinuwun Pandhu ewadene sinuwun Drupada. Lah gandeng ing wedal menika pancala wonten sayembara. Lah kula suwun paduka dalah putra-putra saged mupu diri sayembara ing pancala radya. Sapa ngerti sinten to ingkang badhe mangertos ing kene wonten ing mriku papan dununge kamulyan kuwi bakal tinemu. Mila Kanjeng Ratu, kula badhe tetanya Kanjeng Ratu ingkang kula andharaken bab sayembara ing pancala menika, Kanjeng Ratu sarujuk menapa mboten? Senawi to babagan
ngaten. Kanjeng Ratu, Kanjeng Ratu. Derek bingah awit kesaganipun Kanjeng Ratu. Namun mekaten Kanjeng Ratu supados boten kawistara langkung prayogi paduka dalah putra-putra tumuju wonten ing Pancala mupu sayembara menika kedah salin busana namur laku dados brahmana. Mekaten Kanjeng Ratu. Saga Kanjeng Ratu. Menawi mekaten Permadi Bratasena mbok menawa wis krungu dhewe wis gamblang apa sing bapa andharake. Nuwun inggih Sang Ayogi. Biar trawangan sasampunipun paduka paring pangandika kados mekaten. Mugi sedaya menika saged dados gegebengan kula kaliyan para kadang Pandhawa. Anggenipun nglampahi sedaya lelakon menika Sang Ayogi. Pramila kula saged menawi badhe mlebet wonten ing Giri Sayembara. Sampun. Ratasena saguh. Yen to kabeh ana bisa mudhari rawate para Pandhawa pamane. Pangandikane Prabu Kunti kaya wis paring pangestu lawan anak-anake. Aku bakal mangka. Oh, mangkono. Kanjeng Ratu. Wonten dawuh sampun. Sasampunipun wonten kesaganipun putra-putra pramila daya-daya dipun lampahi dipun tindakaken Kanjeng Ratu. Sing prayetno nganti ati ya Permadi Bratasena.